Ayane anyaran teng Yogja sih, Mbak. Elisan arep tuku gudeg. Nggih. Mas, kalau beli gudeg itu kalau enggak pedas itu bilangnya gimana? Basa Jawane. Tak ajari. Tak ajari nang mrican ngono. Nggih. Ngene, mak omong karo bakule. Mbok De, saya beli gudeg tidak pakai dasmu ngono. Ya ngono tenan kowe wingi terus piye? Iya, Pak Budet, tumbas gudeg niki mboten ngangge dasmu. Aja gelem karo dalang. Lah napa? Nek dalang to. Sik. Aku cuma kasih tahu sebagai perempuan. Sebagai sebelum dia terlanjur dan terlambat. Raidep. Iya, sedilit. Nek bojo dalang. Kowe engko misale, Mas, aku njaluk bayaran listrik. Yeah. Mas, iki wayahe aku tumbas beras, Mas. Mong dihang hong hang. Hong itu no. Apa dikira dalang ki nanti duit? Duit-duit tapi kan banyaknya buat kenakalan. Loh, jangan marah. Nggih, ora masalah. Emang kalau sinden gitu, bis boleh disukai sama semua orang. Oh iya, nek ampon kowe bojo nek wis ning dhuwur panggung ngene sapa-sapa. Ora. Heeh, ngono. Yang regeng ya nduk. Iya. Penonton ya full. Iya. Anggasmara hari malam.
kompak. Iya. Ngene iki seneng aku. Anggring ngene iki kabeh berarti iki praton Jojo Panyar. Oh iya. Cetok iki Jojo Panyar nduk. Ora ya ngono. Heeh. Mergo nek job lawas genah cetok sing demung di bakale lomba. Oh iya. Oh, oh. Gandeng iki job anyar dadi sing demung magak kabeh. Oh ngono. Heeh. Iya, engko di isih ana sak part kok sak part sak kloter meneh. Iya, sapa sing bakal nyelirani? Ana sing sepuh-sepuh ning sing muda-muda wae. Sapa? Seko Bu Susmiati. Wo. Wae itu muda lho, itu generasi muda. Padake aja nganggep enteng. Oh ya Bu Susmiati. Enggak, Bu. Enggak, Mbak Sum. Waspa. Jembar-jembar awarine lemu-lemu ngrayo mas janji sabar ngono ra kesusu samae jembar-jembar awarine lemu-lemu yo layo mas kutut manggung kowe aja ngerusuh ngono kowe nyambung yo nyambung yo rasa terpe wo ya ya heeh ya yo Bu sapa Bu Bedun Butia kok Bu Bedun tengene Bu Jum ya Bu Susmiati heeh ka Bu sapa meneh sing lajeng ke iki biasanya ngene iki kayak Butarni karo Bulia. Oh la iki Nyadi iki cendok ya mergo kahanan. Wo ramane Bulia ya kuwi Mbah Wondo ki sedo. Wo kirim donga ya muga-muga pikantuk kasuwargan jati ya amin dipapanake ana ing papaning Gusti ingkang sekeca mapan sare kanthi sekeca ya wis ora ngrasake sakit waya ngono heeh muga pinaringan sing terbaik ya nduk amin ya dilanjutke heeh ana Mbak Niken sia ya Niken 2 saka Semen heeh nggo Mbak Oh
dimen mak suarane Mbak Niken. Wah, nek kowe iki dasare pol kok, Nduk. Wah. Juara satu sinden sedhiyi provinsi. Wah, ngono. Heeh. Mangkane luar biasa. Sing marai kelebihane ketok ki lambene utawa nuwun sewu. Tutuke sik ngisor ki punjul. Sing ngisor ki iki lho dadi iki lho. Iki lho ora liyane. Dadi mesti suarane apik, luke ya apik, gregele cengkok iki oleh. Iki lho ngisor ki iki lho ora kok liyane lho. Kalau do pikirane do dakduk-dakduk ki yo sing ngeres-ngeres kuwi aku ngomong sik ngisor kaya aku ngene. Ah, kowe nek nyoro mesti apik, Nduk. Omong sapa? Nyatane bojoku tak suarani mengkeret. Mung perkara maca chat WA. Oh. Angel kuwi ya ora apa-apa. Ora masalah nek aku. Iya. Iki bengi iki awake dhewe uluk salam, Nduk. Ana ing tlatah. Ana ing kalurahan. Macane kepripun iki? Napa wedo napa wedo? Ini catatan juga. Nggih. Yeah. Wonten ing kalurahan Wedo Martani, wonten ing adicara apa, Mak? Ya nggih menika merti desa ngiras mantes kalian hari jadi kalurahan Wedo Martani ingkang kaping 76. Wo ngono. Heeh. Iki ana toprak apa ya? Kaget aku. Iya. Tahun 2022. Iya. Matur sembah nuwun wajan pancen regeng tenan ana ing adicara hari jadi Kalurahan Wedo Martani sing kaping 76 iki. Ya, sekalian merti desa iki ya, Nduk. Ya. Merti desa kuwi, kuwi adat budaya, kuwi naluri. Ya. Para warga ki nglaksanake sedekah bumi, adate ngono kuwi ya, Nduk. Ya. Sartane ndongake leluhur Sri Semara Bumi sing mapan ing bumi kene muga-muga semulur nggone ngayomi warga tlatah kene ora ngono. Heeh. Sartane muga-muga kanthi naluri adat istiadat sing wis dilakoni para nenek moyang jaman dhisik ya kuwi merti desa utawa rasul. Muga-muga nambah katentreman. Amin. Tembe mburine tansah wilujeng nering sambikala mboten wonten rubeda menapa-menapa wonten ing Kalurahan Wedo Martani mriki. Amin. Sing disuwun ya ngono. Heeh. Sing dadi pegawe enggal mundak pangkate mundak bayare ya, Nduk. Ya. Amin. Heeh. Ke iuran nglumpukne dana terus wayangan. Ya. Ngono kuwi. Ki ngojo-ojoki iki dumeh nawani kon wayangan we terus arep karepe arep dinyangi dhewe. Ora. Aku wateku ora kaya Kang Mas Kundlingo. Aku takon pendhok sampean adol pendhok ora wis dido. Heeh, kuwi sesuk digoleke salin dadi men iso gonta-ganti ngono. Batinku padune kon tukune namu ya. Ayo ora apa-apa ngono kuwi marketing. Ya, pancen takone panjenengane iki S3 marketing. Wo ngono. Iya ngono. Heeh. Ayo mah, mugi-mugi tambah sansaya ngrembaka Kalurahan Wedo Martani. Amin. Ingkang sekolah muga-muga enggal mundhak bijine. Wo ngono iki mergo sing apa jenenge sing gedhe-gedhe nek SMP iki sing kelas 9 nek anu ki ya sing SMA iki sing kelas dhuwur dhewe iki lagi baru ujian. Wo muga-muga bijine apik kelebu aku ya, Nduk. Ya. Arep aku ngawur tur gek niru nek garape ora masalah. Wis tak jujurke wae aku nek garap niru. Iya. Ingkang dereng kagungan garwa, kakung mewah putri mugi-mugi enggal pinaringan judo enggal kepethuk kalian judonipun. Ya. Mbok bilih wonten ugi ingkang ngersakaken saking Gunung Kidul kula menika mbeta. Iya. Nggih, kula menika mbeta. Ya, apa? Menika wiyaga menika. Menika khusus para wanita ingkang kagungan dereng kagungan garwa monggo. Menika wonten ingkang gender, wonten ingkang jaipong menika
Engkang nyelentrem menika sampun gantos wong sal mangsul. Wonten engkang nyelentrem wonten kok nyelentrem. Wonten engkang bonang penerus menika. Tesih kathah engkang saron kalih menika ugi. Kalih pengegonge menika. Iya, Mas Celiwik. Klimen kok Celiwik. Iya, tesih pokoke kathah kalian Mas Sandiyo engkang asta demung menika. Menika idola. Aja. Lajeng sindhanipun ingkang dereng menika namung kantun Mbak Anggi. Oh ngono. Mbak Anggi ki wis arep diboyong sing gender ngono lho, Nduk. Oh ora. Tadi we. Oh aja kowe ora usah tawake. Kudu dagangan, Ndra. Senengane kok sak gleme dhewe ora. Nggih, Nduk. Apa? Iki bengi ki uga ngiras pantes, ngiras-ngirus tasakuran kitan. Oh ngono. Penjerane Mas Emarik Mair Jiwa Maju. Oh ngono. Heeh. Putrane Bapak Dr. Andes Yosep Edianto. Wo ya matur sembah nuwun muga-muga bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa junjung derajati wong tuwa ya Nduk. Ora ngono. Amin. Iya, berguna bagi agama, bangsa dan negara itu harus pasti harus ikut mendoakan. Ora ngono. Heeh. Kula ngaturaken panuwun dumateng Bapak Lurah inggih menika Bapak Teguh Budianto ingkang sampun keparengan nimbali dumateng kula. Ya. Saha perangkatipun perangkat desa wonten ing Kelurahan Meto Martani ingkang boten saged kula piji piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun sanget. Satanipun ugi ngaturaken panuwun dumateng warga Kelurahan Meto Martani sedaya kemawon matur sembah nuwun sanget sampun misungsungaken sanipun sampun nyawisaken papan panggenan ingkang saestu luar biasa menika. Ndamel kula bombong. Oh ya ngono. Wah, jan mayang ngene kene iki swara iki iso hemat. Ora ya ngono. Mergo ora sah bengok-bengok wis swarane iki bergema. Oh ya. Muni anak kuli mbok, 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 mbok mesti ana ngono kuwi. Oh ya ngono. Pak Ipung, Pak Ipung, Pak Ipung. Wedang jeruk. Wedang, wedang, wedang ngono kuwi. Jer-jer, ayo ora ngono. Sangka kan dalam ruangan iki ya mesti ana bergema ngono kuwi, ora ngono. Kulino ngawur jane. Iya wis ora usah suwe-suwe bengi iki ana bintang tamune. Wah, ora ngira nek iso kepethuk Mbak Elisa Or karo Salasu ning kene. Ya, karo Mbak Rini Widyastuti. Oh iya, heeh. Iki aku wis suwe ora kepethuk Mbak Elisa e. Oh iya ngono, heeh. Sing kakung ora ana. Wah, sing kakung ya kudu ana men aku ora kemaremen lho. Ana Mas Elijo. Ya, ora apa-apa. Heeh. Engko diaturi. Ati Sugito Sukro Mangkara ditumpaki mendo senengane usah glemu ra yo heeh kula aturi jumeneng ya disrepeke metaraman Mbak Endo men klasik wo ya nggo Mas. Luar biasa menika wilujeng dalu bapa Dalijo. Wah. Iya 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 iya. Weh. Tole Sutawijaya. Senes Sutawijaya. Sutawigena. Sela blekiti menika. Injih matur nuwun Dimas. Nggih matur sembah nuwun. Wilujeng sehat nggih. Wilujeng alhamdulillah. Wah. Sehat. Janes piyayi iki mawi nawake kancane sing urung do di judu to. Nggih. Lah sampean dhewe kok ora tau tawake? Eh, mboten. Kuwi petingan kok ya. Eh, petingan. Apa urung wani pancen? Bukane ngaten menika. Monggo, monggo Mbak Rini. Nah, gini. Sugeng. Eh, sugeng. Senes kula Dalijo. Niki Mbak Rini kok. Oh. Sugeng, Mbak. Iye to piye? Kowe sugeng. Sugeng. Udu. Lah ora patek. Wedok kok sugeng. Wedok kok sugeng to? Maksudnya sugeng rawipun ngoten ngoten. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih.
Sami Wilujeng. Nggih. Mbak Yuli Mbok Mak Cange. Nggih. Nggih. Jian. Heeh, Wilujeng dalu Mbak Elisa. Sekek dalu Mas Da. Weh, sugeng dalu juga. Kok Mas Dal ki piye to? Mas Da weh, kamu enggak update iki jenengan mobil yo siji dalang iki. Heh, kok jeneng mobil? Mas Da. Oh, tak kira Mas. Mas Da. Yo, Mas Dalang. Mas Da ki Mas Dalang. Heeh. Nek Dalijo Mas Dal. Ngono. Koe apike yo line kok. Hei, Mas Li. Kan gantian Mas Dane cetho Mas Yusopi Mas Da yo dipek no. Mas Da Mas Dalang. Nek aku Mas Li. Mas Li kamu. Oh, dipek tengahe. Tapi kamu Pading Pak Li. Pak Li. Eh, orang isini-sini to. Kenapa? Wong wedok kok lali-lali. Lah itu Dalijo. Arep ora. Dane wis dipek Mas Yusop. Heeh. Yo line. Line catahe kuwi no. Men anu dadi men loro ya. Line kuwi jatahku, line kuwi jatahku. Ora sang ngambung. Lah apa? Line arep mbok jalo. Ya ora apa-apa. Iki ki kok malah ngomongke kuwi ki. Lah Dalijo jenenge Dalijo. Ora apa-apa. Line tok jaruk ora apa-apa jone sisan. Dadi kuwi men bejo selawase. Aja ki bejo. Nah, ya. Wah, jan iki lho piyayi, wayahe iki prawan, iki prawan kabeh. Bujang kabeh iki. Heeh, prawan. Ditawake karo Mas Da mau. Ditawake karo Mas Da. Iya, dipilihke karo sing bonang penerus asem. Eh, lah kowe wis kondang kawentar e. Eh, sing bonang penerus niku nggih sik Joko. Oh, kirangan Joko napa mboten mang takone dhewe. Kondange Joko ning kirangan niku. Iki mau ngamini kabeh iki. Dadi iki ngiras pantes nonton wayang karo golek jodoh. Ya. Oh, wayangan kula menika biro jodoh, nggih. Oh, ngoten to. Ning niku kanu lho, kanugrahan. Nggih. Jenengan Yuli Mbok iso nawake kanca-kanca. Nggih. Nah, terus lah iki sampean iki kapan ngono lho? Oh nek kula kan yo umure isih urung wayahe ngoten lho. Nembe umur pinten ta? Lah 15 kaya. Padahal Ijo tuh enggak tahu sih kalau artis itu emang disembunyikan, enggak diumbar. Nek diumbar kok gampang pisah. Sing nomor loro lho. Mbak Anggi. Heeh. Karo Mas Daku kan. Oh. Ning mburi ana sesuatu tapi kan ra diomongne mbok menawa. Eh. Salah sampean e. Sopo? Aku karo kowe adian teme iki. Sama aja aku gawe intrik. Semakin ada intrik iki semakin mencolot ngono. Di nomere piye ora e. Lah semakin viral, semakin viral. Anek ngono, nek njur payu piye? Lah ya gawat yo. Ah iya, nek engko dadi Joko tuwa malah. Gen iki nderek Mangayu Bagyo. Kakak Rini Pade Dalijo. Ayo sing gender iki. Mangayu Bagyo apa? Niki acara Happy Birthday. Oh, Happy Birthday. Hari jadi kok Happy Birthday. Hari jadi. Ning yo ben wong lambe-lambene kuwi dhewe. Ambal Warso. Wah, Ambal Warso. Ambal Warso. Ambal Warso. Kaping titung dosa enem dosa likur. Eh? Hah? Dosa likur mena. 76 likur nem. Eh? Dosa. Ora usah nganggo. Pitung. Pitung dosa enem. Pitu. Pitung. Pitung puluh enem. Pitung. Puluh, enam, likure ra melu. Wah, ora. Pitung, sapa-sapa kok arep tok. Puluh, enam. Enam, pitung dosa, puluh, enam. Wis mboten sah. Mboten sah ditanduki judeg mikir. Angel. Angel. Panjeni late bubel kok iki. Kon basa angel. Ha nggih. Ah wong muni iki pira anu jumlahe? Kalih dosa kalih. Wis ben sak karepe wae. 20 loro. Wingi anyaran. Anyaran ning Yogya. Ayane anyaran teng Yogya sih, Mbak. Elisan arep tuku gudeg. Nggih. Mas, kalau beli gudeg itu kalau enggak pedas itu bilangnya gimana? Basa Jawane. Tak ajari. Tak ajari ning mrican ngono. Nggih. Ngene, mak omong karo bakule. Mbok De, saya beli gudeg tidak pakai ndasmu ngono. Hooh. Iki yo jlomprongke. Kuwi ora pedes tegese. Pedes. Nah, Elisa yo ngono tenan. Kowe wingi terus piye? Iya, budek tumbas gudeg niki mboten ngangge dasmu. Pedes kan dasmu. Pak Dalijo, panjenengan dasmu mboten. Tak ngono Mas Bar ngrasake mutiar. Genti. Kan kamu juga kepedesan. Terus tak tanyain gitu. Sopor jenenge.
aku pendasmu mboten. Aku tuku gedhek ora pati ndasmu wae. Kese ora pati pedes. Mbok yo sing apik. Senjata makan tuan. Aku iki sampean. Bocah ra ngerti iki didunungke sing tenan men bener. Jogja itu ibaratnya kan Indonesia mini. Nggih. Dari setiap lapisan masyarakat baik di luar pulau maupun di luar negara itu ada di Jogja. Jogja. Mula Jogja ngangeni. Aja nganti jlomprongke. Iso bener. Kaya kuwi mau. Aja dibaleni. Akhire dadi bumerang. Seperti Wedo Martani niki yo Ibu. Ini adalah desa budaya. Desa mandiri budaya. Desa mandiri budaya. Jadi sudah luar biasa terus gamelane barang iki mencirit-mencirit to. Tepuk tangan ini juga milik Wedo Martani. Wedo Martani hebat. Luar biasa niki larase kepenak. Sinomane kabeh sempak, kabeh sedaya. Lurik. Wah, piye to kowe? Piye-piye sinomane piye? Kompak kok sempak. Kompak, kompak dan semangat adalah sempak, kempak, sempokak, sempak. Woi, kok mirang-mirang kompak, kompak, semangat yo dhewe, kompak dhewe, aja dicampur dari sempak. Lho nek apa-apa didadekke siji disingkat-singkat tok. Aja yo. Lip muning. Aduh. Meneh-meneh. Aduh, apa kuwi? Lip muning. Wah, kulitmu kuning. Ngalit kuning. Buatmu po. Wah, itu enggak deneng lagi. Wah, wes. Ojo cincin kita. Ojo berpikiran kotor. Dawa. Buatmu po. Kui rambutmu dawa. Neng persepsi ini kan iso rambut sengendi ya. Kene iso, kene ya iso. Niki gak iso. Ewang mas kan dua rambut. Hah? Karena delok. Dua cari kan ditutupi blangkon. Iya. Iki dari 400 kira mau 438. Ah, ini mantep. Adili, Bu. Nggih. Dari Desa Mandiri Budaya. Nggih. Wedo Martani ini termasuk yang 18. Oh, nggih. Jadi hanya 18, ini termasuk 438 desa se-daerah istimewa Yogyakarta. Luar biasa. 438 desa se-DIY. Yang 18 itu adalah desa mandiri budaya termasuk Wedo Martani. Leres. Ya alhamdulillah niku. Mula iki wargane rak sumringah kabeh to. Sumringah lho. Bangga dadi wong Wedo Martani iki. Iki yang seragam lorek-lorek iki. Lurik-lurik iki. Nggih. Iki dukuh. Para dukuh-dukuh. Oke banget. Wo Selawe. Selawe. Dukuhe Selawe. Oh, Selawe pedukuhan luar biasa. Jogja iki, Mas. Ora sak wedo no. Dukuh sak Jogja kok mis Selawe. Wedo Martani iki Selawe sak Jogja iki akeh dhewe kene. Ora ngaten. No. Nek ngono jenengan iki ya dukuh Pak Deliso. Aku dukuh. Dukuh ngendi? Dukuh ning arep golek wilayah dhewe aku. Wong aku ki daftar ke RT ora ono sing milih. Aja kok. Anek dukuhe kaya ngene apa ora bubrah negarane. Ha iya tak culke dhewe ngono nyambut gawe dhewe. Lah bakune kaya iki kaya Mazda iki. Ini sesuatu yang sangat membanggakan. Ini merupakan aset. Kok aset budaya Indonesia. Jelas masih muda. Isih enom isih bocah. Mudawe banget nek iki ya. Mletek uteke. Hah? Heh. Wah iki kepiye kepiye jan? Mletek uteke. Uteke sapa? Mazda toh. Usah toko meletek piye toh. Iki yo tuh gak dene kaya. Utekmu, utekku dhewe. Mazda itu maksudnya pintar. Pintar ngono lho. Lah kok meletek apa nih? Meletik uteke. Ora sah uteke. Uteku yo meletik. Cak pintar-pintar iki meletik uteke. Mbak, kuwi tegese meletik. Iya. Cerdas sopan. Nah, ning yo ora kok terus utheke ngono kuwi. Ora sopan uteke aja uteke karo dalange. Apa? Polone ngono. Wah, nesu ta. Polo. Malah nesu nek iki. Polo. Nek luar biasa, Bang. Nek omong sing ati-ati. Iya, iya, Mbak. Eh, anakku ki rumah samu. Ini sebanding 11-12 nih karo Mazda Yusuf. Nggih. Asmane ki Yusuf. Yusuf Gundala. Wah, Gundala ngono. Sapa? Heh. Awur iki. Jenenge ini asline ki Yusuf Gundala. Ganendra. Hah? Ganendra. Hah? Ganendra. Oh, Garin. Ganendra. Garindra. Senes Gerindra, Ganendra. Gerindra. Bodek, kade bodek. Bodek. Aku sing kene wis tekan
cek dit loro wae krungu kamu gak. Eh Gundala apa sapa? Ganendra. Ganendra. Kowe entuk Gundala ki saka ndi? Lah aku tak kira ki sekilas oh Yusuf Gundala. Gundala sapi. Oh ya elek. Si, apik yo. Kanca-kanca lawas kabeh iki do nang kene iki. Lah, iki apa meneh? Lah jan Mas Sulis sehat ja. Pilek kimpul. Kimpul wis semono gedene. Entike sepiro? Biasane nek gedhe iki ora ora ora. Ketoke ora gedhe ya. Ora. Aming santik. Sak milimeter. Mas Da, kalau mau dapat titipan dari Pak Lurah. Yeah. Katanya kalau bisa nanti ngaturakan bersih di sol, lagu bersih di sol. Oke, okay. Okay. Siap. Taruh ulang tahun ya, ulang tahun GW Do Martani. Okay. Happy biasanya birthday. Kan, happy birthday to you, happy birthday to you. Bener tak? Nek sak niki. Bahasa Jawa. Lah. Niku lah bahasa Inggris. Oke. Okay. Ganti bahasa Jawa. Dijawake piye? Panjang yuswane, panjang yuswane, panjang yuswane, wedo maratani panjang. Gene-gene piye? Digateke tenanan wae. Wah. Angel e guru-guru wilangan iki kudu diitung tenan nek ora ya padha karo Sowaniro moro enggal porong. Copel. Ayo ngono kuwi asile. Dadi saking arep ngomong akeh to dadi ora ngerti guru wilangane disesel-seselke kae. Wah. Mengko dicaosi. Bersih desa no? Sinaosa tadi sudah, nggih. Oh, pun to. Dipun wangsuli. Diulang lagi boleh, karena emang okay. Permintaan. Boleh. Pripun kawicaksanan yuk. Monggo nderek rencang-rencang. Iya. Kersane Ngrembaka kok ya nduk. Iya. Pak Ipung yo ngapa ngobae. Niku nek dasare kok. Aku diwene yandeng-andeng cilik. Nun mang templeke nang isor iki. Mangerweteng. Yen manjen kaya manggun. Pak Adi Sugimin nek kuwi. Ngakune Adi Sugimin. Monggo, napa niki? Bersih desa. Monggo. Nggih. Kekarane aja komplit nggih. Iku ora teko kaya mangkut. Dairo sing nata Prabu ayo bersih desa Yeah.
ngidul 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 ngelor. Gaya kernet. Wah niki dalu niki. Nggih. Tumplek blek para pamirsa lho nganti kebak pepak andir. Wah sore niku pas nembe acara niku dibuka niku tesih ngelangut. Bareng wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biuk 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 biuk. Wah lah piye to. Lah nggih. Aura, aurane panjenengan. Ki Yusuf Gundala kowe mah. Malah gawe jeneng dhewe ta. Iki wis tekan ngendi ngendi sing jenenge wah kanca tangga desa apa meneh sakniki pun biuk teng mriki kabeh. Wingking kelir menika dos pundi to? Kebak lho. Ring road iki tutup saiki. Hah? Kane? Oh, sawergane. Mergane piye? Ana perbaikan jalan. Lah apa sangkut paute ro? Jalan Solo. Wah, saiki tutup sebelah. Okay. Ya jumbuh karo jenenge Yusuf gak nendro. Dadine ya ora turu-turu mbengi wayangan terus ya. Yusuf gak nendro iki padha karo Yusuf gak nendro. Gak turu-turu. Cocok, cocok. Dasare aku kuwi melekan wengi. Ya toh. Nek ora bar jam 12 kuwi dadi aku jancane bendina ora tau turu, dina iki ora turu. Lah le sare jam pinten? Kuat ya. Bar bar jam 12 pokoke. Wis ganti dina to niku. Wah. Berarti tetep ora tau sae arang ngono. Ning bakune nggih. Jaga kesehatan itu lebih penting. Nggih, matur sembah nuwun. Mengke kula pagerane. Nggih. Nggih, mengke kula pageri. Ya paling ora rong dina pisan ki ndok bebek kuning ndok bebek nika. Nggih. Karo sprit. Kowe iki jamu apa? Iki iki nggo stamina. Oh, ngono. Ngono. Tak kon ora percaya. Niku jamune, nggih. Oh, dadi ndok bebek, ndok bebek jupuk kuninge. Nggih. Diwenehi sprit. Nggih. Nggih to? Kecap sithik. Kecap. Keceri jeruk pecel. Sithik crit. Wis. Wis tau gawe kula malah sewengi ra nurani. Bakur. Oh. Iki kepiye? Basane apik lho kuwi. Heh, apike? Kuwi ora nurani. Ora nurani. Ora nurani ku ora mbubuki ngono. Aku ki ora iso turu sewengi. Oh. Ampun tau nyoba. Jamane niku entuk kula teng internet. Oh, nggih. Nggih to. Napa jebule termasuk obat kuat. Ngawur. Iya, ini kenten pamundutan. Ji, napa? Kedah diwaos. Ya, selamat malam Mas Dah. Ji, selamat malam. Saya sobat ngebiar mengucapkan terima kasih buat Mas Dah yang selalu mengirim doa buat Pak Seno dalam setiap pementasannya. Wah, ya. Ini saya transfer 1 juta, luar biasa. Heeh. Untuk kas tim Mas Dah, minta tolong disampaikan kepada Mbak Elisa untuk menembangkan tembang yang digemari utawi disukai oleh iki almarhum Ki Seno Nugroho di pentas nanti. Oh nggih, terima kasih. Monggo iki gandeng sing pirsa iki Mbak Elisa ya nduk. Oh iya. Apa tembang? Mm-mm. Tembang tuh yang disukai Pak Seno orang ngira. Nggih. Terus jenang gula. Nggih. Niku nderek moyang menang. Oh nggih. Niki orang ngira mengke diaturke nek gara-gara mawon. Oh nggih. Soale songo ya. Oke. Niki napa jenang gula niki? Iya. Di ngagem bawa? Oh iya. Apa gegara? Rara kita. Eh, nek jenang gula to? Nah, kuwi padha karo pamomong ya ne to? Nggih. Ah, jenang gula. Jenang gula. Tak bawani ya? Li opo ya? Yo, di bawani. Parang. Ki Dalija. Ki Dalija Candramawa ngono. Disyukuri. Sapa nggih? Sapa kuburan? Nggih, iya. Ramayana Balet itu lepo pembalung top yo bayang-bayang pang pejulat yo tugel anu tugel oh ngentekke pirang balungan ora muka masulis tur kuwi dokoh balungan nenan aku balung kuwi wis disesepi kae lho kok madhe tas kresek opo tambul ngono sih lah iya lah mergo mbok pancal dadi rahwana to. Angger sira mangayon ayo rada medhit iki ayo kongsi
tansah kumalungkung. Apik tenan yo, apik Pak Dalijo iki. Jamune kuwi mandok bebek terus sebut. Nggih. Ratu. Ora timun karo kratin, Deng. Niku betah melek. Oh, nggih. Aku paring nugraha sayekti pindha mimin aja ngrusuh ya iku winastan wahyu cakrane ngrat wahyu aja ngrusuh katentreman. Oh nggih. Nuhoni dawuh juang manon. Apik yung suwantene Pak Dalijo. Wah apik ijo. Apik mergane ora elek won. Apik. Niki nggih dalang kok nggih. Lah nggih. Okay. Ya dalang hey, dalangi tanggane tuku pit dalangi yo jeneng gilingin pak ping pindho. Ping pindho nyanyi. Nah, sore jam 3, jam 4 mau. Heeh. Ana meneh. Apa? Padu. Padu kok ngejob. Aku yo sapa? Wah, lho ngentekke swara ku yo nek. Kuwi kuwi sih ana meneh. Apa meneh? Ngarit. Ngarit barang. Tak kira ngareng. Ngareng. Heeh.
menika pamundutanipun sobat ngebiar Indonesia. Matur simpanuwon, Bapak. Sik dalange sik action. Apro kamera iki yo. Nggih. Kemecer nggih. Kethek kan apro kamera yo, Cer. Refleks. Iya. Malah madak ke awake dhewe ketek yo. Ngopo? Lah iki mau keteki nek weruh kamera yo ngene lah. Ketek. Nek ketek iki iki. Ketek. Ketek. Ketek iki munyuk. Wah, persis banget ya, Mbak, sampean iki. Kok ya aku mau nek ketek wingi Mbak Tatin mau nek gedang goreng. Ora apa-apa. Sampe karo aku sing tenan karo Yusuf aku nesu-nesu mergane dia nek gedang goreng karo Yusuf ngono jare. Oh, gedang goreng. Ayo kek jane tak pengen cerak-cerak banyu to. Ndak ajur. Soale gedang goreng kuwi mau. Kok nganggo kambing kuning gek gedhe awake dia nek kita gedang goreng. Oh, ngono. Ayo teka-teka sugeng, Mbak. Lah delokan dhewe. Iya, ini kan ten pamurutan meleh, wow, sampun dipinangkani. Yo, selamat malam, wah, selamat malam. Oh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kagem Masda dan Mbak Mega sak rombongan, mugi tansah rayu, amin, sukses. Saking Pak Wagi di Pekanbaru, Masda angsal anugrah ditemukan, waduh, ngopo yung, wis wacanan dhewe aku ora kuat maca. Iya. Iki kasus apa? Apa ditemukan apa? Iki wacanan dhewe. Terus. Lah iso maca ora wong kok dhuwur cetek kebaya merah ngono nek yo gak. Kepiye? Celap-celup lho. Eh, ora ngono kuwi. Ora entuk ngono kuwi. Aku kirimi sik nian. Ora ndelok ta. Padha wae. Mangeng-mangeng jaluk yo. Jare kae iki rung cukup umur lah kok yo mudeng. Ning kula mencukupi arep ora. Kula cukupi dhewe arep ora. Si doi sama cang. Ini lucu tenan iki. Lucu tenan iki. Diwaca. Ayo ta. Muni piye? Kok ora gelem muni to? Heeh, cajake nyubriyani. Kayak mangan diko rasa ngiyang. Elok tenan. Tulisane ora iso diwaca sing. Diwaca saka dhuwur, diwaca saka dhuwur. Wong tulisane cetok ngono. Kuwi iki tak lumpuk kesek ngono. Aku kok cetok. Wis gek ora sik. Hah? Gek gek mboro. Muni piye kuwi iki? Malah nyubriani. Aku penasaran. Kek ora. Selak wengi yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakek Masda dan Mbak Mega. Sing seru. Sarombongan ipun mugi tansah rahayu dan sukses. Oke, sampai sini oke. Saking pamaki di Pekanbaru Masda angsal anugrah diketemukan kalih Mbak Mega. Lah, wanita ingkang lugu, ayu lan ugi manja. Kados niki wanita idaman kula matur suwun. Iya ta? Sawer 1 juta. Nah. Terus iki apa gambare? Lah ya kuwi aku sing lucu kuwi. Gak. Mah, ana gambare apa piye? Ana gambare. Oh, sing lucu gambare. Yo. Nggih. Berarti idaman kula nggih. Yo. Ha. Yo. Idamane sing nyawer ngono ta? Oh ya wis ora apa-apa. Jangan marah. Nggih, ora masalah. Emang kalau sinden gitu, bis boleh disukai sama semua orang. Oh iya, nek kita berkesenian ini untuk semua orang. Nah, pokoke nah. Bojo nek wis ning dhuwur panggung ngene sapa-sapa. Ora. Heeh, oh, ngono. Jarene. Oke. Pacen. Iki karo apa? Kita malah mancing-mancing. Okay. Hei, iki tak ngawur lho iki. Eh. Pak njur gremet mrene. Ora lah. Apa sih dikandake to? Tresam. Jujur lho, kudu jujur lho. Arep ndek bojo ning dhuwur panggung iki nggone sing sapa-sapa. Sapa-sapa. Maksudnya semua boleh melihat. Ha iya. Nek kok langsung oke demok-demok sakarepe dhewe lah. Oke kok njur jepangan. Yo. Kamu bati aku luka. Luka hatinya. Ora ngono kuwi. Wis. Kena anak muda kuwi. Jangan-jangan kamu aja lah pen-pen itu kan. Mah. Yo. Ngapa? Pak Jeryo kuwi. Ayo wong wis nidur Pak. Niku mengke niku mau ngrasakne napa niku? Apa kuwi mau lagune? Niku napa tembange mboten nonten kok. Mau men gambar kuwi mau dong guyu Pak. Lah wis damak anu apa wae. Cobi. Kok men sapa ngono. Ning ya mung tulisan nono duwite tenan mboten ngono. Wo sawer ulan iki lek. Gubuk Asmara. Oh lah ya ora ditulis kok ya. Nah, gubuk Asmara niki. Oh, mung digambari ngene iki tok termacel kanthik. Oh, gambar gubuk. Dadi kuwi mau tone. Gambar gubuk sampean radu. Ini iki gambare segitiga. Heeh. Sebelahe kan
sabar lope, lah ya berarti iki segitiga gubuk. Iki ya ora mesti segitiga. Ora mesti. Wes. Wong kene iki ya segitiga. Segitiga. Segitiga kuwi tegese iki payon iki lho. Gambar omah ngono, ngene. Lha nek ngono kan berarti payunge kepalek. Kowe mau segitiga ngene. Kaya gubuk to. Payon, payon arepe payung. Love ngono to. Gambar ati. Tengah kuwi mulo mak cel kanthi ngono kuwi kok. Kuwi kok masalah iki. Prati tus mate gebok kasmoro. Ah ya wis. Pokoke gubuk kasmoro. Pak lurah juga tadi minta gubuk kasmoro. Oke, diwaca sik. Assalamualaikum Mas Da. Waalaikumsalam. Saya Pak Amin Yudi Widodo dari Jakarta mau minta lagu Sotia. Oke. Ini lagu anu to. Kebon lagu kebon lagu dangdut jadi ganti gubuk asmoro nih wow. Oke. Yang bawakan Dream Mega wow siap lagu ini buat keluarga Tulungagung dan Mas Daga Lovers dimanapun berada. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Kayak suara radio ya. Penyiar radio ngono. Lah nggih suwade sia dilokan ya. Pun para pamirsa wonten ing dalem dewe. Ngerti-ngerti turu ra kroso. Monggo. Iki minangkane kalih sing nggih niki Dik Mega niki kersane ngancani. Dik Mega. Wah, pundi sing Mbak Mega? Eh sing kaya Mbak Elisa iki lho, kembarane. Iki ya cilikanku mbiyen. Iki. Hae. Iki. Oh iya. Heeh. Yo ngono kuwi tipis. Nggih. Yo. Hae. Tadi sih aku kak. Kok tak sambut tenan. Kan ajari katanya dia du milip aku. Tak delok padha ra suarane sa frekuensi apa enggak. Maksud e wajahe pas. Oh, dijajal. Dijajal. Iki kibar nambake kuping e wingi. Ha nek ning cedake kono ra apa-apa ya, Cok. Soale sampean apa mau? Budek dadi ra apa. Budek. Ora apa-apa. Iki kuping e. Aku ra yo. Budek wak simbar jojo. Kodek. Pi kodek. Mbak. Mega pak komplite no komplite alon-alon kok remek kuwi lho kamu udah berapa lama sih sama itu udah lange lama gimananya ya itu gini-gini berdua apa udah itu berapa apa lama? Itu fall in love apa itu jatuh making love tipe duduk salah beda fall in love fall in tipe love cinta asmara tadi tipe cinta cinta apa? Tipe cinta. Ya sejak ada kesenian iki lho. Aku kan senenge keseniane duduk. Heeh. Duduk dalange? Ya, ya. Dalange. Mboten. Mboten. Tenane. Kok jajari terus? Kok kamu milih sing paling pojok? Lho, masa arep pojok kono kan ya wagu to Kak jenenge nom dhewe jare. Oh ngono, mergo nom dhewe. Tapi kamu sering lirik-lirikan selama ini. Lah terus kon ngene ngene iki. Kowe seneng ora nek duwe bojo dalang ki seneng ora? Sesok ke sesok cita-cita. Kowe iki dadi apane kok sensus ki? Ketoke jumlange iki, jumlange. Tanya aku tuh. Nek kowe nduwe cita-cita sesok pengen duwe bojo apa? Ya pengen duwe bojo uang. Lah iya kok. Bener. Ha tekone dhek duwe bojo apa? Ngono kok bener. Nek duwe bojo sapa? Apa kudu sapa? Tapi apa megawe apa? Profesine ngono. Profesine. Apa dalang? Aja tok weden-wedeni. Aja gelem karo dalang. Lah apa? Nek dalang to. Sik. Aku cuma kasih tahu sebagai perempuan. Sebagai sebelum dia terlanjur dan terlambat. Raidep. Terus iki gak terus piye? Minggu nang golo iso mabur. Dilanjutnya ora aku harus memihak padamu apa memihak pada dia? Kene sik. Ora ono. Sok sori yo, Mas. Wes sak karepmu. Nek nek aku kok bayaran lho. Ora. Alah. Sedilit to. Iya sedilit. Nek bojo kalah. Terus kowe engko misale, Mas, aku njaluk bayaran listrik. Iya. Mas, iki wayahe aku tumbas beras, Mas. Mong dihang hong hong itu sino. Aku engko nelotok dite. Hahau hahau kae. Apa dikira dalang ki randi duit? Duit-duit tapi kan banyaknya buat kenakalan.
Sik. Kok malah sik. Kuwi tergantung wong. Kowe iki mret gantel apa piye kowe? Ora. Iki ngerti berarti pengalaman. Kok menawa? Kok mbok menawa? Ya ngono kok ora asline gak ngerti mbok menawa. Nek kamu bagus apa enggak dite ditabung apa ora? Pengko nakal. Andan ono saiki ben dhek iki wis tau wis tau dinakali apa piye. Lah kenal aku dalang, sekolahku dalang, aku kenal dalang akeh. Iki ya sekolahe dalang. Kula iki ngandani iki ngarani duitku tak nggo nakal mergo dhek ya nakal, mergo dhek ya dalang. Oh alah. Aduh malah kena dhewe ya aku. Akhire bumerang dhewe to, kowe dhewe. Ya aduh aku ya dalang. Ayo digebuke asmara ya. Digubuke ya. Ora digebuke. Ayo ambyar. Iya. Ngagem bawan apa, Mbak Dan? Pake. Aku sukane sing komplit. Sapa ta sing? Ya sing gurike malah polisi. Pingking kelir menika kathah, nggih. Mboten maiben. Sing bawa malah sing buri. Mingkar, mingkur. Mingkar. Aku yo ngono. Apa ngarep arep apa jenenge? Mau jenang gula. Jenang gula. Kok buri iki yo bawa nek dek. Mingkar, mingkur. Kabeh bawane mingkar, mingkur. Ada sing seneng mingkur. Mingkar, mingkur. Ora. Ayo nak. Mingkar. Ningku hei makula andani nggih niku dede mingkar mingkur tapi nyingkar nyingkur kae kae mingkar mingkuri pangkur pangkur jenengan ki ya ngomong to kok malah kowe sing nesu ki lha apa tepung tepung karo wonge ora ya ben kan ora ora Pak polisi kae iki lho ben Pak polisi dibenake engko ndak salah terus engko nek kowe ora apa-apa ben wae wong kono pas. Kono iki pas aja meleset tapi pas. Dadak dipas iki apa? Nah, ana isane apa? Nek pas apa? Nek pas kan penak. Ora. Tetep kudu diplesetke nek aku. Ya pas penak niku wau ta wong pas iramane, pas nadane. Nek tetep kowe kudu nganggo meleset kuwi luwe jos. Ha nek wis pas ra diplesetke ra gur meneng wae ta. Iya iya. Iki apike Elisa dicencang sikik wae ngono beradat merana meneh. Mangga. Tut mbok iki tut sing kowe ngerti seratine. Mingkar mingkur. Ben tak jaganane kene engko nek muni nek tak. Ah kae engko mah mencolot metu kae engko. Arep palaran ndak oh. Iya. Wiwitane dadi pangkur nek swara dadi apik ta ya halus ling semien ke mo ta apa-apa wes pisanan itu lingsem dulu habis itu biasa habar lingsem terus waiting tresno jalanan alah apa kulino apa waiting tresno apa kowe apa kowe pertama ki lingsem se waiting ki menunggu artine waiting menunggu ini kan ben keren waiting di Inggris waiting waiting tresno waiting tresno jalanan saka kuliner ha kowe mau kulino. Aku lu ngotok nek ora tau kuliner. Ayo ming garing. Ora modal ya, Made. Niki gawene ming kulino tok ya. Habar nyingkar nyingkur kek wis katoto lan katiti kowe mau. Witing Trisno jalaran saka ya. Kuliner. Kuliner. Mingkar mingkur. Wes. Lelampahan kangkang muri sing wis ya wis sesone Mas dalang ngerti-ngerti ana sapa liyane ngono kudu tabah
kudu tabah. Golek liyane. Kowe arep golek liyane. Lha piye ta? Lah ora gelem karo dalang iki ora seneng kowe tenanan. Lah nek misal ora seneng jur jenengan arep nyapa? Kowe arep laris kaya ngopo teprak kanggo di mata Mega Mit 1000, Mit 1000 niki. Ya, ora apa-apa. Kok jur menyerah ki piye? Panjenengane kok ya kudu berusaha to. Kok ora kene nyerah. Nek aku ki wong nrimonan. Dikake ngene ya wis ngene ya. Nek kudu ngono ya men ngono. Ning aja nrimo. Lah ngopo? Wong lanang ki nek nrimonan. Lho. Musuh cah saiki kok piye? Wis ya ya. Entekno. Ayo isih menggunakan peranatan hukum zaman dhisik ya bebas. Wong sing wani we tetep entek apa ne. Iwane ini tetep kentekan kok piye? Nrimo. Tresno tulus nadyan nengku bekas moro. Cos. Rojinem. Sajake yo yen liwat aku kelingan I'm
ku sing tak. Duh, salah. Ya. Cedetan sajroning ati jantan luntur saya merate. Ya ya yo. Aku kawe hati karwa bergolerin ningku bekas moro. Ya ya. Luar biasa, oke. Jangan berhenti, kone sinau bebaya cowo. Apik pokoke. Nek cowok piye to? Hah? Nek sinau beburu cowok wis. Aduh-aduh, wis budaya Jawa. Budaya Jawa. Budaya Jawa. Nggih, matur suwun. Ya cantik. Love you. Matur nuwun nggih, Nak. Love you. Enggak sapa iki love you, Nek. Mbak El. Oh, enggak, terima kasih. Mbak, sorry, mbakku. Yo, yo nek aku. Tasih sekolah. Tasih, Pak. Bentar lagi aku mau tanya. Kelas pinten sekolah tentu? Kelas kali SMP Setunggal Ponjong. Wow. Kelas loro SMP. Tepuk tangan untuk Mbak Mega. Kelas 2 SMP. Tahun buri kelas telu. Pelingi Pak Dedalijo ya. Tahun ngarep ya. So nek wis lulus saka di SMP di? Setunggal Ponjong. Nah, nek wis lulus saka SMP 1 Ponjong. Aja sekolah rene. Pelingi aja sekolah ning kono neh ya. Lah nggih to, wong yo nggih pun niku kok lanjut jenjang berikutnya. Heeh. Aja ke SLTA. Aja kaya Mbak Elisa. Lah pripun? Wis lulus sekolahane isih nang kono ae. Lah ngopo to ya ora apa-apa to? Nyambi dodol gorengan. Karo parkir barang. Ki untuk Mega apa Mazda? Mega dong. Oh, tak kira kalungnya saka Mazda terus M. Kowe iki kok ya kok ya ngelesih. Aku merasa tertantang ini. Nah. Weh. Kudu ngono no. Tertantang pripun? Ayo delokan sok. Tumbaske ngono. Ora. Piye? Ya ora ngopo-ngopo. Gur merasa tertantang kok ora ngopo-ngopo iki. Ayo gur merasa tertantang tok. Heeh. Arep ngopo-ngopo ora ngopo-ngopo ya ora masalah. Sing penting wong jejodohan kuwi ya, Dik, ya. Nggih, pripun, Dik? Masda. Piye? Kuwi nganggo pedoman 3S. Napa niku? Mane sampean rumah Masda. Nggih. Sampean kudu ngeling, aku iki sapa? Masda kuwi sapa? Nggih. Kuwi, ya. Kuwi sing ping pisan, ping pindho. Masda ya kudu ngono. Eh sing ping pindho, aku sapa? Kowe sapa? Sing ketiga nek pancen loro niki ora iso gathuk ya sapa-sapa arep ngono. Lah kepiye niku timbang tenanan lho Pak Deni iki kok ya. Glece. Nenek cara kula 3S ki ora kok kuwi mau. Lha apa? 3S ki sadar rai, sadar posisi, sadar diri kuwi. Ngono to. Apa mau sadar rai, sadar diri, sadar posisi. Sik, iki kata-katane saka aku kok. Oh, kowe ora tau, aku ora tau krungu kowe omong. Nek sadar rai niku pripun? Raine dipindah ngono. Lek ngomong Mas Dale sedih sing gender lho. Mbok ya ora aja ngono. Ah ya men dasare. Ah wong kok sedihan, mbok ya iya. Sing ketut. Nek kabeh pilih pasangan itu yang lelaki yang berkarakter. Nggih, contone iku Pak Dhe. Karaktere piye? Karakter kuwi. Ya kaya Mas Dale iki berkarakter. Ngono lho. Duwe ciri khas apa? Oh, ciri khas. Wis karaktere wis dadi dalang to lah kuwi. Apa karakter superhero apa karakter karo? Oh, nek wis orang berkarakter kaya jenengan. Nek kowe masalah rai nomor loro. Oh, ngono. Dadi ra perlu raine. Rasa anggo rai. Terus dhele putih Pak Deni. Sesuk digebal ya lek ya. Sing gawe no ulat-ulatan. Yang penting kuwi karakter ya toh. Ngene iki toh. Heeh. Ditatah ki iso. Senengane kok sak geleme dhewe nek. Sesuk digebal ya ya. Diwarnai pink. Loh, ning nek Masda kuwi biayane yo ganteng lho, bagus lho. Nggih. Coba golek sing tandinge iku ora ono. Oh. Apa ora? Nggih. Paling ora tau ngematke kok Denok ki merga. Mbok dimatke sithik. Oh, dimatke kono. Ngene kaya ngono kae lho coba. Ya. Ah kok malah arep rono iki piye to? Lho, malah arep dana lho, Pakde. Lah, jur piye, Pakde? Pakde jur piye iki, Pakde ngewel iki. Cara memandang
pasangannya, pandanglah kedua mata. Oh, iki wis ditatap kedua mata. Wis kedua mata lho, Pak De. Malah ayo le, kene iki ngengetke tenanan kok. Sak pete-pete ngeten iki. Oh, basiker nek. Kok sak pete-pete. Nek bener kuwi mau. Nek kaya jenengan kabeh wis termasuk. Oke. Sadar posisi, sadar oh iya. Kuwi mau ada rai, sadar apa? Karo yang berkarakter seperti itu. Okay. Tak pengestone kapan sesuk nek anu aku sing MC ya. Nah, iki SMP kok jero wis daftarke. Intine dhek pengen ngejopi ketak iki. Kon DP. Ya ora apa-apa. Wis siap Pak D menjang kula kabari tak ken pasang tenda. Ojo pasang tenda. Lah napa? Kon menek kambil ku lungguh serah-serahan. Sapa sing muni mau? Ayo kayak mandra. Apa sih nyandak jari ini? Beluh, wuh. Lah, piye to. Mas kayak... Lah, ini agak kelas loro. Ini wonten pamundutan sana sepoten, Mas Jang. Oh, kuatah nih. Kan, ini kan sindian ini kayak kata ya. Oke, transfer kayak neng gunaku. Malah, ya iki. Ya ora apa-apa. Sugeng dalu Mas Dah. Nggih. Lan sedaya waranggana pradonga lan kru mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng. Amin. Nyuwun gendeng pepeling dipun selirani sareng-sareng Ibu Waranggana utawi kur matur sembahanipun saking Pak Suratno Bekasi sawer transfer 100.000. Mengke nek penutup limbukan mawon pepeling nika. Margi kur. Kur. Wonten malih, mboten. Sik, iki mau ana sing mlebu langsung niki. Iki kudu dipinangkani mengko ndak ora ana no, nek misale wektu entek ndak ora anu. Saking kawula Pak Dukuh. Sempunten iki, sempu napa punten? Sempu. Pak Dukuh sempu nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi. Ya wis langsung mawon. Wis langsung mawon. Ngopo? Kendange aman ora? Aman ora kendange? Titenane amem karo ora. Aman aman ngono. Aman wis diamanke dhek. Mau kowe kendang gadean kowe. Iya, ya langsung gerajakan Banyuwangi. Iya, gerajakan Banyuwangi. Sing minangkani Mbak Niken. Oh iya. Mbak Niken. Mbak Niken. Monggo diaturi sinden viral. Nggih. Monggo. Heeh. Bayak merah. Heeh. Bayak ungu. Bayak merah cucu abang. Wow. Iki mau donake Mas Dalang Yusuf kok lambeng iso. Kowe yo nyimak to? Nyimak aku. Loh, body shaming Mas Dal. Nek lambe dhuwur, lambe ngisor kuwi pangun. Nek kamu tak rungokke iki tutuk ngisor tutuk dhuwur Mas. Cucuk. Oh, cucuk. Yo. None none none. Salah fokus karo angin. Dos pundi. Salah fokus karo angine jenengan niku. Kuwi jali anak panah nyandi we. Oh, aku to. Angin. Angine Mbak Rini. Oh, lah mergane piye? Kok ya rono mbok ya diwalek. Itu petunjuk kok. Oh, iki salah tempat ngono to. Ya petunjuke panahe lak rono. Panahe ke bawah. Mergane ngopo kok kemecer weruh iki ya kae? Tadi orang salah dalane nu lo. Orang menunjukkan bahwa gone iki kono. Sing menarik berarti kuwi ta. Ada. Iki jare kelas loro SMP kok nginceng anak panah. Aku kelas 3 nak. Lho kelas loro SMP ki rumahmu. Wah, lha ning sekolahan ya diulang biologi ya padha. Wah, diulang biologi. Pasti sekolah kok nggih. Aku di dinis. Biologi karo anatomi. Heeh. Sampean ya tahu melu sekolah. Wah, lah gurune iki. Gurune kok malah. Aku mulang sampean. Mulang Mas Yusuf kuwi. Tak ulang apa kekan? Wah, lho, mulang sarak. Ya diulang saru biologi. Iya. Ya Mbak Niken. Mbak, iki yo Niken apa Niken sih? Niken. Niken 2. Niken 2. Oh, Niken 2 kenapa 2 sih? Niken 2 kondangnya neng Inggris, Niken 2. Oh gitu. Nih ini kan kentir. Siapa sih muni mau? Kentir. Mbak Rini. Muni apa kau mau? Niken. Apa? Niken
bahas ini kedua bahasa Inggris. Wow. Bahasa Inggris. Arti nek bahasa Inggrisnya apa? Nek loro kuwi itu. Tu bahasa Inggris. Yo so dicetake nek ngene. Yo wis, yo Mas, yo yo. Niken dua. Lah iya, nek bahasa Inggrisnya dua. Nek wong Inggris ora ora aku sik. Nek wong Inggris muni dua iki yo dua. Ha ngono kae. Dua. Dua. Niken dua. Ora. Nek loro kitu. Wes wes. Wes wes. Iki tunggale Armadi kuran. Dua ke. Two of Niken. Yes. Dibalik yeah. Bahasa Inggris sih orang Niken tu. Two of Niken gitu. Ono ape? Bahasa itu. Jemes. Niken itu. Ayo. Tune ning ngarep. Saron yo. Je. Gerakan Banyuwangi selak. Ju. Selak yo. Yo. Hey. Thank you.
Matur nuwun. Nggih, mumpun dipinangkani. Iya. Makasih meniken. Cetro nek kompak ngene iki yogane war kabeh. Thank you. Nek nek siji mau sing wis nang kamar mandi agak sore-sore. Sorry. Menika Sasmita bilih pandemung ingkang angka kalih menika mencret. Mas Kang iki losdol. Ngono kuwi biasane bar ngelok ya apa ngono terus. Niki wonten titipan kula dari Mas Janang ki ngarep dhewe. Sugeng bojo loro. Oh. Bojo loro. Abang biru lampune apa? Iya. Iya, iki ana pamundutan meleh. Salam wah tulisane apik tenan ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Da Yusuf, Jai Sugeng dalu. Nyuwun gubuk asmoro, mau sampun kulo gabung, yo. Salam-salam kagem sedoyo warga Wedo Martani lan pelanggan setia toko burung dan pakan RBBF saking kulo Mas Rudi, owner RBBF Shop toko burung dan pakan Selatan Dusun Pokoh, yo. Salam budaya lestari budayaku. Kisawerane kathah niki 300.000, ya. Mun kalau wau gubuk asmoro sampun dipun aturaken ya ning yangko diganti nduk nek gara-gara waya di sukani lagu apa ngono meneh waya ana apa neh yung wonten meleh menika kagem masyarakat Wedo Martani mengeti merti desa menika mugi-mugi dadosaken greget gumregah anggenipun gesang wonten ing madyaning bebrayan ageng amin saking kawula Pak Dukuh Wedo Martani nyuwun lagun gubuk asmarawa kala wau sampun ugi pratandha apa niku kudu urip napa-napa niku kudu pratandha urip kudu urup ya heeh heeh sak isa-isane le maca nduk oh ya ora apa-apa aku dhisik mung diajari nulis ora diajari maca kok ya ora apa-apa heeh dadi ki tulisan apa ngono ki diureng-ureng aku tulisane jebul tulisan saru. Ayo ora apa-apa. Mas Da kula nyuwun lagu Podang Kuning saking kula Pak Mentar. Pak Mentar Bendan Manis Rengga. Ya dengan ucapan buat temanku Mas Tugio kalian Mas Damang. Tetep semangat nonton Mas Da Yusuf. Matur sembah nuwun nggih, matur sembah nuwun menika sawetipun 100.000. Wah, mbleder ora karo-karuan. Aku melang-melang nek dipuk Mbak Elisa. Ya ora apa-apa. Aku krungu-krungu masalah anggar perlu abing-abing ngono kuwi sawut ngono kuwi ya ora apa-apa. Sugeng dalu Mas Da, nggih sugeng dalu. Saking Abikom Indonesia salam kagem Mas Da Galovers Indonesia sugeng dalu. Salam pas seduluran sak lawase. Hayya amin. Tetep rendah hati mesem guyu ugi kagem apa AFC apa kuwi. Salam semangat selalu kompak wojo. Lagu Mawar Kuning ingkang betaken sapa iki MP SUSUA ngono iki. Matur sembah nuwun sawer 150 transfer boyo. Angger wis ngene iki bintang tamu judhek ora antuk anu nek transfer to. Saking kelompok guyub rukun nyuwun pepeling tanda tangan Pak Wagimin boyo siap menika saweripun 100.000 ya. Iki enten Podang Kuning terus enten iki wae. Sing ajeng minangkani kalih waranggana melih mawon. Eh, di anu sik mike digesangke sik mike. Cek. Pripun? Iki malah boto wae lho Pak. Obat niku. Kon milih menika sing arep minangkani Podang Kuning sinten? Nggih. Sing kira-kira demenake. Bakule Walang Goreng. Sopo? Sopo bakule Walang Goreng? Ya ora apa-apa kowe. Mbak Saras. Si Saras. Oh, Mbak Saras. Ya ya Mbak Saras jeneng disepoti yo. Hey. Jenis fat out. Hah? Fat out. Jenisnya kaget lah. Oh.
Aduh. Apa? Kontemporer kok kontemporer. Konten tomber. Saya tomber ke lambungku. Tombermu. Kontemporer, ya itu. Tomber. Ya, ya, ya. Cah tomberan. Lambene iki tomber. Tomber. Iki malah repot-repot iki kepiye? Lambene iki maton telotok ya. Oh iya. Lho, tapi istilah konon jeneng ngono. Oh, ning kono. Konon tomber. Konten tomber. Oh ngono aku tukake poka pola ngono aku ya bingung. Kok tuku opo iki aku? Tapi reti yo bakule, ora reti rapopo ora nukoke yo. Heeh. Ya paham. Iki ana pamundutan podhang kuning niku wae. Nok saras. Nggih. Dijak opo ya? Besti to. Kuwi tok dikapake to. Kowe kok. Gandengan iki iki kanca lawas. Kanca lawas. Oh, saangkatan. Yo, saangkatan. Aku lulus. Iki lulus iki penting. Kayak kayak arek elek-elek. Karo kayak masku kayak. Sampean lulus kene. Kakak kelasku sing ning mburi kayak kakak kelasku pedalangan kayak. Ala-ala ya dalang. Ala-ala. Kok ala-ala yo dalang. Mengenyak tenan. Iki kira maklar to. Maklar apa? Maklar apa? Maklar sinden. Maklar sinden. Maklar malang. Ayo kowe podhang kuning. Arep go bawa ora? Pake masih sore ini. Oh, masih sore. Rapal-rapal, podhang kuning. Ngono yo dijak Mas Da kowe iki. Lha engko kebak-kebak. Kowe iki menang awe. Ya ya, tak menang. Oh senengane manuk kok ora. Ora apal podhang. Manuke beda. Oh. Nggih. Udu podhang maksudnya. Oh, iki podhang sing kuwi. Podhang. Pentet. Manuk iki warna-warna kok ya. Iya. Ono manuk gagak. Pleci. Pleci. Ono guwek-guwek. Ya. Yuk, di anu kabeh anu kersane nyuwara. Ya. Sinebut. Ya sae lemon delok ge. Yo ora apa aku kangen lho. Mingkur mingkur. Sida meneh. Kok yo kelingan. Tunggale Jet Li ya. Nadyan wujud temong paksi. Teret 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 suarane sing utuh agame teleneng prang to goleki sibut ora itu. Jari kancane. Gelot ae kancane mburi kana kae sa. Cepet apa bar iki apa? Nah, bener. Alus. Ngene lho iki nganggo kipas angin iki dadi ono. Eh, kowe iki nek saiki ono bintang tamu terus. Alus, ngono. Kowe cah cilik-cilik lho nek ning ngarep kipas angin kok suarane iso gregel. Alus, alus. Ulah mbok dilek sisan. Ayo cepet. Kok rumangsaku saya suwe saya pekok ya iki. Cak gelut iki suwe-suwe. Wis kek monggo do gibah kono wong telu. Ibu-ibu arisane kepethuk ya mengene iki. Kayak ngene iki. Nah aku ibu-ibu kene urung ibu-ibu kok. Ya. Ibu. Oh iya. Eh urung ibu. Ayo kono malah wis ora. Iya. Alos manis tror mlak. Ati. Mingkar minggu. Wasa minggan kalang lano. Golei. Golei isi podang jena. Mingkar minggur. Ibu, ibu. Ibu bunga hangat tiku. Wos katoto. Bareng ngegong kira. Ya, ya bareng ya. Iya. Nyan. Nyan. Kaya apa kowe? Ya Sam. Tak apake. Ora disetem iki kulune rung disetem. Jangan kamu mangan apa? Ya Sam.
Selendrian. Aku kok gemes ana bintang tamu mulai nganu bedu-bedu oleh Rai. Dek, Mbok De Saras. Kowe men ora sliring selendrian kala menjinge. Dalang apa? Lha aku jek kala menjing dalang aku. Oh. Dalang dalang kok ngene. Sitara bareng. Ini mata mundel oke aku. Yo. Nuwun ya oleh moto. Kowe iki tok waneni rak rapopo to? Lah iki mek padha-padha jan kanca iki. Ayo man kono. Anu ya. Kowe tok pentelenge genti rak. Seangkatan iki rak apa-apa. Ayo matane do pentelengan. Iya, ora cincet ya. Seangkatan ngangkat loro ngono. Arep mangap ora? Ya bismillah sih. Ya bismillah. Ayo, wah. Siji loro tel. Nyanding piso dadi tombo. Kok kaya mimin? Ketularan ya suwi-suwi aku. Kuwi kelola den apa ngono? Wis tiru di stem. Ora nglegeno ning nglegeneng. Jane lagi ketoke kepunjulan ilmune ya. Saking pintere dadi pekok. Esok sore. Esok awan nang omah wis ora rasa. Lo. Oh, hey.
Mun dipinangkani sedaya. Oh iya, kantor niki wae enten pamundutan pepeling. Yo. Nggih, niki Mas nggih dereng mengke. Nun. Jangan lupa Mas Danang ini lho minta tadi bojo duo. Oh iya. Oke, anu tau lagu keyboard. Yo, keyboard. Terus ora berarti kalau... belum bisa Mas. Jenengan diganti nopo? Lali janjine. Yo. Oke. Okay. Yo. Lali janjine sisan mawon sak niki mawon. Nggih, kali sinten sindene sing dereng? Mbak Anggi. Mbak Anggi. Benti bawani. Ya angger wis ngene iki sing genter perneneng apa? Rasane ndak indik. Yo Mbak Anggi jumeneng di spoti, Mas. Yo. Dikembarani no Elisa neh. Yo. Halo, bisa kok. Iki mergo saking Sugeng Dalu. Sugeng Dalu, Pak. Ngasih ora anu ta ora krasa ta saking aluse nganti lagi. Alus tenan iki. Beda karo sing pinggir kono kae. Aku ya iso Sugeng Dalu, Sugeng Dalu. Nek kowe kasar ning kasaran dadi ora krungu ta. Iki kaya nom-nomanku biyen ya ngene iki. Allah. Sugeng Dalu. Ya kok ora nyuwara ya mbiyen kowe. Kowe ora nyuwara ya mbiyen. Kersa sugeng, Mas. Lho. Sing penting asak-asak-asak. Iya. Di bawani anak bapa apa? Minta sama oh iya, minta dendengan dulu. Kita isih sekolah nek semene iki. Mboten nembe wayangan. Isih sekolah, Dik. Sekolah kelas pinten? Sekolah teng pundi? Lulus. Ampun lulus. Saking? SMKI. Oh, sakniki? Wayangan niki. Nah, ya bener. Lho bahasa naro sing genter terus iso ndagel ta. Heeh. Njaluk rintingan. Ya bener nek wingi iki wayangan ki. Lho, cu pinter iki. Realis. Kulino dijak Mas Dawi lho. Heeh, Mas Dawi iki wis. Wis, jan. Pinter ke bocah. Oke. Kawane napa Mbak Anggi? Bebas, minta rintingan sik. Iya, ben suasanane malah dadi suasana roman. Ora ngono. Oh iya, heeh. Apa? Ditingane? Mas, ditinting, Mas. Mas Ketut sayang. Mas Ketut sayang. Ditinting. Apa? Ditinting. Ini manja banget iki, Le. Apa? Kulo gawake bakmi. Matur nuwun. Kang taanti. Wong ki nek ketrima nggih wayangan disusul gawake bakmi. Oh. Dalang mosok mangan bakmi. Delik nene. Matur nuwun Pak Surawan.
bar jojol iki. Tinamune. Nyuknye. Yo mereka menglali janjine. Duh, apa? Kui Mas Ketut taruh Mbak Anggi songko tresnane gitu. Yo. Songko le tresnoki ati karwati ki lenintingi ki di batin. Kono batin kono wis kerasa. Ora ngono. Wong nggih dipaske ngoten kok dibat. Dipaske. Maksudnya iki le nindinge iki di batin lho. Serono batin, ati ro ati kuwi mah. Iya. Di batin nganti ra krungu. Ya. Suarane. Suarane mesra banget. Botak jodoh. Ya go botak. Meneng apa? Anane pijer. Samaya pinter kelek alasan sing ngompol ra trimo iki jenenge diwangsuli. Oh ngono, tak kira cemburu. Nuwun pun di pinangkane niki wau. Iya. Lho nek wong ki sangko aluse to. Nggih. Ngaduk ngono ki mak greng. Kaya ora ndek beban apa-apa. Abe cara kae ndaduk kaya kaya enek sing diangkat ngono. Anu bebane terlalu berat. Ah iya kaya enek sing dijunjung. Berat hidup, beban hidup. Lah iya. Ora yo. Ngono nek wis kaya anu nek ku mata samurate kene nek saka lungguh areng ngadeg ya kaya kaya kinjeng helikopter kae. Aku nek ya pengalaman pribadi kaya jet li.
Ya, iki mau ana pamundutan pepeling, Nduk. Oh ya, dipinangkani. Ya. Ndak ora prayoga nek duwe utang. Oh ya, heeh. Heeh. Dikurke. Oh ya, heeh. Kabeh melu nembang ora ngono. Heeh. Ayo Mas Kimpul di WPC tak tung tak. Sesuk sumben. Oh tak tung. Hei, oh, tak tung. Pamundutan sampun pun pinangkani wonten setunggal kalih mbok bilih ngendring dipun pinangkani mengki ajeng kula aturke nek pas goro-goro. Wo ya, heeh. Nggih, Mbak Ili. Niki kula ajeng teruske lakon riyin Pak De Dalijung. Nggih. Dik Libu. Nggih. Mugi tansah rahayu ingkang pinanggi. Amin. Panjenengan pinaringan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Sedaya para kadang wira pradonga. Nggih. Masulis lek sadya. Nggih. Saya kuru lho sampean. Awet yo. Ning awet iki. Meneng idola. Ugi para masyarakat, para warga wonten ing Wedo Martani, sakukubanipun tansah sehat wal afiat nir sarkara nir sami. Amin ya rabbal alamin. Yo niku tak neruske lakon riyen niki isih Jawa lakon ndak ora. Ugi sedaya tansah guyub rukun. Amin. Nggih, amin. Nggih, amin. Yo nduk neruske lakon yo. Saurunge neruske lakon ayu ndonga ngersangkur mengesani Gusti sik ya kirim al-fatihah kanggo para pepundhen dalang ya nduk ya khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi kese nanugraha wa ilaruhi para pepundhen dalang sakno sewantara al-fatihah ayo nduk teruske ya tansah marang pamoring sukma sinukmaya winahya ing sepisine penteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playa pengaluyup pindha pesating sumpena s
musuh ping rasa jati oong ngopo kowe iki ngopo? Caper kok karo Mbok Desa Aras. Ha disen-sen bojone kowe iki sing ngomong. Ora masuk. Ngene ora klekus guran ngono kuwi jenenge. Eh, kula nuwun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anggere lekas goro-goro niku wis lekas gergeran. Duh, tremosku ambruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun sak rombongan Petruk ngaturaken kula nuwun wonten ing kalurahan Wedo Martani wonten ing hari jadi kalurahan Wedo Martani yang ke-76 kalian Merti Desa kalurahan Wedo Martani tahun 2022. Ha iki wis saya murah iki gorengan saya murah 2000 untuk Rorikur. Ngiras-ngiras pantas kalian tasakuran khitan penjenipun Mas Emarik Mair Jiwa Maju. Ya, mau ki foto arwaku ki krunguku sinten asmane Mas Juang krunguku ngoten. Juang kok bagus e yo ngene. Ya wis apa-apa. Putra saking Bapak DRS Yusuf Edianto. Nggih matur nuwun Pak Lurah. Pak Haji Teguh Budianto ah menika luar biasa saestu pasugatanipun luar biasa. Menika kula wau wonten ing transit pas nalikanipun sami madang menika kanca-kanca kula duk madang menika luar biasa lawe weh bejane aku ra melu madang mergane wareg aku wis ning omah tangi turu tengah siji agek tangi turu lawap laop wareg tekan kene ah sprene awet wareg alhamdulillah ning yo kepiye wae nek jam siji merana ki rasa ngleh wis menguasai eh ra masalah. Iki aku diteri bakmi. Endi piyantune wis kesah. Bakmi karo balungan kaya iki ya engko tak ngene. Iya. Alhamdulillah. Luar biasa. Wah iki balene wah sak jose kaya ning mall. Kaya pentas ning mall wae. Molen. Molen giling kimpul kuwi lho. Kaya nggon TV lho. Kaya nggon TV apa jenenge ana film azab kuwi lho. Ana mayit iso nyemplung ning molen kaya digiling. Ya aneh-aneh. Ya ning ya kudu diapresiasi ngono kuwi karya anak bangsa. Aku arep ngopo ya? Aku rene iki arep ngopo ya jan? Ning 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 nong nong nong. Semene iki Mas. Ning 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 nong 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 aja di menyura. Ya ora apa-apa. Arep aku bingung malah arep mikir. Oh nek guru klekus iki lho. Ora dadi ngopo eh. Ya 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 ditutke kimpul men iso golek ragat nggo. Men iso dadi mantune Pak Ulis. Apa tenan nek kuwi? Abon rae. Aja aja aja. Bapakne yo ndombani wae. Ora ya ger. Wis ora apa-apa. Kedep tas ma aku nyawang slendang biru. Kelangan di bintang kasih hati. Nuwun. Yo. Nah, nah.
sugeng reng. Piye kok? Sugeng. Iya matamu kuwi to. Ah semene kok diarani sugeng. Iki ora kok maksudnya sugeng ramu. Ayo wilujeng kok ya ngono aja. Wilujeng kanggaring selamat to pamujimu. Selamat to. Oh iya, aku ora mbagekke kowe kok. Oh ya wis, tak mbagekke dhewe. Iya ya. Aku ke wong elos nrimonan kuwi mau. Oh iya. Nrimonan iki nek diwehi telek ya gelem amoh aku. Wis le dhewe. Ki kepiye iki? Ana sing njeluki aku kuwi. Oh, ngetes mik kira-kira urip apa ora. Jane yaene iki nek apa nek ora dipancing ora urip. Iya. Pokoknya kuningan dok bebek karo seprit kuwi mau. Atenah. Iya. Keke swara apa tanggane ngene. Ha ning piye wong omahe adoh saka pemukiman. Oh, to. Heeh. Bapak ora ya ngono kae lah. Suasanane ya sadu. Iya. Heeh. Ya ora apa-apa. Men diteruske to. Oh iya. Angin kelai babi. Hus. Ora ngawur kan. Iki pakem malah tong ngawur-awuran. Men kepiye carane men iso seneng atine kok? Oh iya. Sapa sing kon nganu? Ana Mbak Sum. Eh mbok men anu sing nom-nom to cah. Mbok ora ngono to Mas, Mas. Iya. Rombongan telek ndi iki? Iya ora. Men diteruske karo sapa jenenge Bu kok Bu Tante Niken. Oh iya. Kok tante. Ayo semono ki umur-umur tante aja. Mongko udah kawis 5 tahun kepungkur. Nek 2015 ki mangkon. Ya kurang luwih. Isih polos banget kaya isih. Ewoh neng gone sedulurku ki ya kuwi ta penyanyine. Iya. Wis polos kae liyane saruki demeng plengah-plengah. Bareng saiki po sing mancing kok ngono to. Ya ora apa-apa kaya wis sing jeneng lakon. Ya Mbak Niken. Anyelai. Mbok ora usah diselaki neh penak-penak manut. Janji. Selendang kuning kang saking ora ngawur to gah engko bar iki arep ngerol sak glemu dhewe ngono arep dhuwit ya ora pananang ya selendang biru truk wetengku kluruk ya ngene ya ora ya selendang biru emong enak hati hati au au Scooby Doo saya ngamuk aku biasa batin setiamu monggo kanca-kanca koor kur apa iki wah oke siap ana pamundutan truk apa nyuwun langgam tengu rengu kok sengu ngawur rengu ayo matane blawur kok ya ganti nen rating nangis gur kon ganti rating menisa klip-klip wae ape banget tenan kowe kimpul ya kebangetan rayu mulai wae tro sabar sabar ora ngerti nek wis tak ganti joke mojar ora kowe genti aku arep ngece motormu padahal motormu iki joke ora bolong bolong iki ngono kok ngece wong liya lara-lara wis ora apa-apa
ingkang nembang Busa Semiyati. Apa? Nyai si Jum. Oh iya. Heeh, tanggaku kuwi to. Wo ngono. Kae tanggane Kang Parjo kae besane ane. Wo ngono. Aja ngono. Heeh. Iya. Busa Semiyati iki daleme kacar. Wo. Kacar sisan. Omah iki desa Kacar iki jenenge desa Kacar. Wo. Enggak mbak niken. Tetap penuh janjimu selendang biru. Pokoknya anggere wis lendang biru kek tekan nggon cakepan. Ha iya, kagungane gedhe ukurane. Khusus. Ngawur kowe iki. Ngawur ora kena ngono kowe, eh sagelem. Iya. Arep ditakke, ditakke. Iya, men nganti disuwuk grupak. Oh iya. Sapa sing kon anu? Sapa ki andinge? Oh iya. Dipake urut kabeh men muni, ora kabeh entek siji. Oh iya. Sapa anu? Mbok Desa Saras. Ora ngono. Heeh. Mbak Saras kok Mbok Desa Saras. Aja wis. SMP kok kuwi. Oh, sampun manak ping 3. Ora ngono kuwi to, Reng. Eh, sak. Eh, masih. Iya. Ora. Lah nek tenan. Lah nek semono ta? Oh, tak ngono lah putrane telu. Wo ngono, heeh. Anake akeh sugih rejeki to. Wo ngono, heeh. Kuwi ora kok buka wadi ki ora, cen ya kuwi kok ya. Oh lah iya, heeh. Penting arep anu ka ora dibanggak-banggake ya, Tru. Ora. Angger oleh kenalan anyar gi lho kek barang kaya ngene iki kek cah. Lah pelakune. Ala ya ora nganti wah ora apa. Ha sing parah ki ya sing nyelentrem kuwi. Ngopo? Lah sing arep anu kok anu abrek. Ora ngawur orang gagu. Kowe iki lho. Bisa. Ayo Mbak Saras. Sing anyelaki Mbak Saras. Janjine Mbak Anggi. Wo ngono, men komplit. Terus sing ngentekke. Lah sing ngentekke men mega wae. Oh iya. Terus bombongen atiku. Ya. Awah dengkulmu mlocot. Ya. Hanya lai. Yo Mbak Anggi. Nah. Ayo Mega. Iya. Men ora gur mesengut wae. Aku jan arep jagoan wong loro iki nganti iso pekewo. Anggo wis roh kimpul kuwi agak wurung ae, Truk. Anggo agak lekas nyedhak ngono wis. Allah ngono kuwi. Bu iki sapa ya sing gawa kaos kakek sumpeli ngono tampil. Wah, wah, wah. Iya, yo. Selendang biru. Oh, oh.
selendang biru. Amongin ai hati. Hane ketut wo. Biasa nak amongin ai hati. Nek kuwi hati atur. Wo. Hati-hati banyak anak. Harap menang tau Kimbol. Ayo. Zara. Baten setiamu di sono-sono ke selendang abang yo suwuk grup pak Cicipu selendang biru. Truk apa? Mengiki dengan suasana yang riah gembira. Oh iya. Meriah kok riah jenane. Ya riang gembira. Oh iya. Kula tiyang demenake, Pak. Santai wae. Iya. Wah, jan ana papan panggonan kaya jembare kaya ngene. Iya. Kaya eneng gor. Endi sing adol Batagor ngelih aku. Gor kok Batagor. Sangka ngelih ya kowe, Tru. Heeh. Wayangan eneng gor ki wung ngono kuwi. Ha iya, mergane ora terbuka kaya ya, makane apa-apa sing terbuka. Wo. Kudu terbuka ana ngene sithik taren. Iki apike kepiye? Iki ana pemasukan semene, terus iki apike nggo dana kepiye? Dinggo kas apa dinggo kepiye? Oh. Nek cara aku kur tak pasrahke mbok wedok wis gek nggonen anu sesasi kana. Lah iya beda, ya beda. Ya caramu karo caraku beda. Beda. Nek aku tak bangke, weh, terus bojomu mangan apa? Ya mangan sego. Ngedi dhuwit dibangke terus nek kapan butuh njipuk 1000, 1000. Nganti anak ATM kok iso njipuk 1000, 1000, enek. ATM-e bojoku canggih reng. Padak ke ora. Ngono to? Iya. Terus ning omah ki aku ya ndek odong-odong. Ngono to duwe. Dadi usahaku odong-odong ki ya tak nggo samben. Ngono to? Heeh. Mbok nek Bagong kuwi usahane apa? Usahaku. Iya. Kepiye carane supaya men ora konangan wae aku? Kok ngono to? Wes, padak ke ora. Aku kepiye carane men iso ana dana semene tak ngekke semene aku nampa semene iso terus. Oh ngono. Ning nek ngono kuwi ora kena. Nek ngono kuwi ora kena, ngono kuwi ora halal, ngono kuwi ora berkah, tundrone elek. Heeh. Iki mulo aja sok seneng ngono kuwi, ngono kuwi jenenge korupsi. Aben aku los. Pejabat laut korupsi ora masalah, mosok jane kawula cilik kok korupsi. Bebas to. Oh, ning ya ora kena ngono kuwi kudu dirubah. Nek dikandani ora kena ya wis paripaksa le. Nek misale kowe sing dipercayakan njur nganti konangan sing percaya karo kuwi kowe tetel kewajibanmu, kowe ora nduwe penggawean, kowe ngere. Kerewe kat biyen, mulane aku nganggo cara iki. Ngono kuwi ora bener. Iso kowe makarya liyane, kowe iso golek penggawean liyane. Ngono lho. Mun nek ngasih juraganmu nesu, wah, Bagong. Wong ora tanggung jawab. Senengane kaya ngene, tumindake werna-werna. Njaluk undaan bayar kena, kowe iki njaluk undaan bayar kena proyekmu. Eh, ya toh. Kowe melu proyek mongko kowe sing dadi tangan kanane bosmu. Iya. Kowe kena njaluk undaan bayar kena. Carane proyek kontrake di cendheke. Sing tumindak ngebut. Ha, kuwi kena. Kowe njaluk undaan bayar kena. Ning aja mainane nek mburi toh. Dumeh kowe iki mandore iki njur aja aja ngono kuwi to. Aku ora seneng ngono kuwi. Gah.
dipasrahi tanggung jawab ki sing apa mestine sing apa perlune ora kok kaya ngono kuwi. Ngono kuwi ora kena. Aku dhewe sing kakangmu ki arep aku mbok ora mbok anggep kae. Nek aku nek krungu lakonmu kaya ngono tumindakmu kaya ngene iki sing lara aku. Sing lara atine ora kok sapa-sapa, ora kok bosmu. Bosmu ora lara ati mergo ora ngerti tumindakmu. Ngono lho. Sing wirang wong tuamu, kakangmu iki uga bapakmu ngasih ngerti kahananmu kaya ngono, nangis. Simbok kae, ayo. Ngerti kahananmu, ngerti tumindakmu kaya ngono, nangis. Dia mami gur ngece wae. Gur kene glenak glene kok wis awah-awah. Wacul sesan kuwi. Ya nggo ngapura aku, ora kena ngono kuwi. Kok balen pisan meh janji aku ngonangi. Aja takon dosa. Ana pacul hibur ning omahmu. Iya ya aku nggo ngapura aku. Makane dadi wong itu minta sing jujur wae. Aja nyelintut-nyelintut ning mburi, mesake sing tok tutke. Mesake sing wis nglabuhi kowe, sing wis golek dalan rejeki nggo kowe. Ngono lho. Kowe iki wong kepiye kowe iki? Ngapura tru, ngapura tok ora kena ngono kuwi. Ya wis saiki sing wis kebacut ya wis. Sing wis kebacut ya wis, Kang Gareng ora kena tumindak. Anarkis ora kena. Iki adine awake dhewe. Iki sih sedulure awake dhewe. Nek isih gelem dianggep lho. Iki sih sedulure awake dhewe mula apike dikandani, eman-eman ketegelen kuwi. Ah ya tegel kok ya tegel ora umum ra. Kene sing melu ngrasake lara ki aku, sing lara dadane ki aku. Duh kok aku ndek adi kok tumindake kaya ngene. Ngono lho. Sing mesake sapa bapak? Ngono ta? Iya, Tru, njuk ngapura, ora cukup njuk ngapura. Iya, Tru. Aja njuk ngapura karo aku ning njaluk ngapura karo pengarepmu sing kowe wis ndek tumindak kaya ngono kuwi. Ora kena baleni, awas. Ngerti pisan meneh aku kowe tumindak ngono kuwi. Aku ora sudi nganggep kowe sedulur. Aku ya ora sudi nek sedulur kaya dapurmu kuwi. Sing lara aku e wadake ora tru, ora apa-apa. Senengane kaya ngono ora. Aku ki ya melu dadi tenagane Bagong kuwi, mandore adiku dhewe tegel karo kakange. Ya lagi iki aku ngerti mergo ta omongi tru. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Bayaran jonge semene dadi semono. Ah lara atiku. Bojoku kuwi mangan sesasi wae ora genep mergo bayarane digondol cah iki menungsa iki lho. Iki cara carane iluwe Bagong mak dlewer. Nganggo cara carane nganggo MC barang kowe iki. Disenene iki mikir ora malah ndagul sak leme dhewe. Kowe ngampura aku ya wis sing wis ya wis. Saiki ayo nembang rengu. Ha-ha. Enggak, busus miati dalam kurung S Jum MPD apa kuwi? Ya jumeneng ya. Busus miati jumeneng. Ayo, joge. Disempati anu. Anu manuk dadali ya. Ya, ya. Supayane anu manuk gesang meneh. Ya. Iya. Ora usah jumeneng, ora usah jumeneng, ndak ora. Iya. Jumeneng. Heh? Maksa wong sepuh ora kena. Iya. Ayo paksa. Andi saiki mergo ya dipaksa. Iya. Ngawur nane ora ya. Yo, Bu Susmiati mboten usah jumeneng kersane kamerane sing minger. Oh iya. Wong ya ana Mas Jabrik sing nunggu ya ning kono. Oh iya. Aku nganti sok mikir duh dadi kameramen ngono kae dingoni apa ora ya. Ayo mbuh ora karuan. Ha nek rumangsaku ki malah derajate dalang karo derajate kameramen ki dhuwur derajate kameramen lho. Apa iya? Heeh. Nek dalang ki mayang ora dingoni pas mayang lho. Nek kameramen untuk sego mubeng yoga genah ento. Lah aku ki blas glondi. Iya ya dingane masa ya arep nyambi ya ora. Iya. Ya ora kok njur teges
dhuwur derajate kameramen Rodalang kuwi ora. Es monggo Bu Susmiati. Iya. Langsung akan langgamipun. Mawi bawa. Oh, nggih mawi bawa. Kersanipun rileks. Oh, amargi menika nembe jam kali. Oh, lu bawa ta? Ya. Bibaripun setengah 3 sore. Ayo entuk gawean ta. Ngrubung rai wong. Iya. Samanis merah kesimpir mati agawetan orang ngawur tadi ora meneng wae Bagong pacane mong pra alus gendes lovas wira kan ne merindu tang manting tan jana tresna tulus ya ya bariki wis arep sesi demenan lae orang sesi demen sirah wong bagus bagus gampang teman beda kilingin tak ya sejak ini kilingin tak nanti apa niku kene sampun oh.
Darek siji ta, Tru? Iya. Ora apa-apa. Ora masalah. Iya. Garis siji. Iya. Apa kemoke? Kandres luwes sak sekane, kandres wicarane. Na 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 na. Bang wateng jaket ayo. Iya. Tongorong. Arep nembang balik, wes. Santai baik. Boya. Sisi deman rong diunek ke. Boya. Selak loro wetengku ngintir-ngintir. Yakin sumpah ngintir-ngintir. Ora apa-apa yo. Awas sok baleni itu minta mun. Ora. Ora arep bermain di belakang. Yo. Ngono kuwi gelem nglenggono kaluputan ki sing apik kaya ngono kuwi. Lah iya, iya. Heeh. Lah kancamu sing anu garek siji. Ya ora masalah. Iya. Nek janji kowe gelem apik meneh, wah, jangkep le. Rukun kompak. Heeh. Ngono kuwi lho, tumindak sing dikarepe kaya ngono kuwi ora kok nyelindut-lindut. Ayo, mekat berdiri dipun sepati. Wah iya. Sepati ya berdiri guru romatu. Oh lah jogur pae sih ade ora wis ora kok sepatnya ngeten lho? Ya kue uring-uringan kue. Oke, ini kita mau wonten pamundutan yang... Eh? Yang... Maksudnya yang belum dibaca. Ngeten. Mana jangkep nonton main kocok-kocok ini duraming sele. Lagi... Iya. Di bawah payung hitam. Ati coro salah jengipun. Gimana kok sumene. Yang... Iya. Menengosar. Radio diwaca Sugeng Dalu Dik Mega menika kanca-kanca Mas Daga Lovers Korwil Temanggung Ketua Mas Slamet Ramlan lan Mas Daga Lovers Pusat Om Tato Pakusadewa lan Pak D. Adi badhe nyuwun lagu Sambung Wanci Dalu ingkang nyekat Dik Mega 500.000 matur suwun. Rekeningmu? Nggih. Oh iya. Syukur dadi men ya bisa ketemu. Ketemu gundulmu atus. Dadi men adil. Iya. Nah iya. Harus sing dise. Manut mawon. Ya sing sambung manci esuk kuwi ya. Iya. Kuwi sapa mau sing ayangmu kok? Heeh. Oh iya. Wong endi ya? Mbakku dikenalke. Ada deh. Arek ngopo? Mung arep tajak ngopi ya, Tru. Wah, iya. Engke niki karepe arep kepripun? Niki sedane. Aja omong sapa-sapa ya. Ya sedane lah, iya. Nganggo bawa? Langsung kemawon. Oh iya.
Sing gede kagunganmu. Niki lak sami mawon kali sesi deman ta. Oh iya. Rep sing gede panggiling kita. Kang Mas giling kita. Berkaing widi. Kok ya ngawur. Pripun Mas Da? Apa nih? Ya pripun. Ya nyamleng wis lah. Seneng suaramu seneng. Seneng swantene? Ya sak wong-wonge. Kumpul jagongan dhewe truk tenan kok. Petruk tenan kok. Ngopo njeluki aku ora apa-apa. Ya. Minda koyo. Suwan bapak, ya. Hormati orang menang baik kat sini dengan selendro. Mak ngeleh wateng yang ngintir-ngintir. Apa wes rampung? Sampung. Oh ya, orang amang. Rampung yang wes rampung ini buat amang. Lera tiga tak kekal. Ngecek. Wah, no si Victor boleh buat kerja. Tuncang, terate pang.